Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah, amma ba'da. Dumateng sesepuh, bidi sepuh, aji sepuh, kasepuhan dalah ingkang pun sepahaken wonten dusun mriki, desa mriki, kecamatan mriki, minggah dumateng kabupaten lan ugi sak minggah ingkang tansah dalem takzimi. Ugi dumateng sedaya para kyai sepuh ingkang taksih dipun paringi barokah yuswanipun ingkang dalem cadhong kaberkahanipun. Sedaya para ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani, sedaya ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon, dugi niku komunitas Sakup napa Turki lan ugi sedaya sedulur sedunia Nuswantara ingkang tansah dalem tresnani. Salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara lan ugi salam pitepangan saking komunitas santri Bling 09 ingkang papan panggenanipun Nulinjih wonten Desa Gemblong Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah ing enjang menika dalem wablangkon sampun dumugi inggih menika Alas Roban Subah Batang wonten Singon Subah Batang. Wonten makamipun Kyai Haji Muhammad Anwar, penulis kitab Aisyul Bahri. Ningali kawontenan alhamdulillah ing sakmenika makam alhamdulillah saya sanget ugi wonten musolanipun. Kala rumiyin dalem teksih nggih menika nate ziarah wonten pucuk gunung Alas Saamban-amban niku wonten makam nggih patok watu dhuwure tenda warna biru. Niku ugi makamipun beliau Syekh Muhammad Anwar atau Kiai Haji Muhammad Anwar rikala semanten. Ning alhamdulillah sakmenika sampun nggih sae ugi sampun kathah ingkang nderek nyadong barokah asbabiah ziarah kubur wonten makamipun Kiai Haji Muhammad Anwar utawi Syekh Muhammad Anwar, penulis kitab Aisyul Bahri. Mekatan riyin anggenipun dalem matur mbok bilih saking awal dumugi akhir wonten ingkang kirang pas, kirang sae, kirang sopan, kirang santun, kirang adab, kirang trapsila, kirang anggah, kirang ungguh, kirang subasita, nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam pasduluran sedunia Nuswantara, afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
perjalanan Desawan Makam Alas Roban Subah Batang Yai Anwar. Hutan terus Lur, hutan terus Lur. Alas Roban Subah Batang. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbah Blangkon enjang menika sampun dumugi Sengon Subah Batang. Saderma biasa ziarah kubur wonten ngalim ulama, wonten ingkang bubak lan bau reksa desa. Sakmenika Mbah Blangkon ziarah kubur wonten makam Syekh Kiai Haji Muhammad Anwar, penulis kitab Aisyul Bahri, Desa Sengon, Kecamatan Subah, Kabupaten Batang. Iki likala rumiyin Mbah Blangkon sowan beliau tasih wonten pucuk alas. Wonten niku sawah saamban-amban makom kijing watu cilik. Tasih wonten fotone ngenjang kula sertakan foto sing nalikane tasih rupa watu, nggih. Monggo sedulur ingkang leres panjenengan niti motor napa mobil wonten Sengon Subah Batang ngudhangaken wekdal sowan dhumateng makamipun nggih menika Syekh Kiai Haji Muhammad Anwar. Niki penulis kitab Aisyul Bahri, Desa Sengon. Niki pun wonten rutinanipun niki wonten hallipun, kegiatan hall kala wingi tahun 2024. Nggih. Niki teng mriki wonten ugi Sengon bersolawat selapanan rutin Sabtu malam Ahad Pahing mengkaji kitab Aisyul Bahri karangan Syekh Muhammad Anwar Batang bersama Kiai Haji Nur Said dan rombongan dari Pekalongan. Niki makamipun beliau. Nggih. Makamipun Syekh Muhammad Anwar. Ingkang dumugi Subah Batang, monggo kalodhangaken wekdal sowan makam beliau Syekh Muhammad Anwar, Sengon Subah Batang. Nggih. Niki makamipun beliau Syekh Muhammad Anwar. Monggo sami ziarah saderma nyadong barokahipun saking beliau Syekh Muhammad Anwar ugi sak bapa gurunipun beliau. Nggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukronillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Dumateng sedaya sepuh, bini sepuh, aji sepuh, utai ingkang pun sepuhaken wonten Singon Subah Batang. Dumateng para ki sepuh ugi ingkang tansah dalem takzimi, dumateng ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani. Dumateng komunitas wonten pundi kemawon, niku komunitas Turki, komunitas Sarkop ingkang tansah dalem tresnani. Alhamdulillah enjang punika dalem sampun dumugi nggih menika Singon Subah Batang. Wonten makamipun beliau utawa Syekh Muhammad Anwar. Ingkang kala rumiyin mriki niku tasih alas gung liwang-liwung. Lewati dalan setapak, lewat gedangan, lewat alang-alang, teng tengah-tengah sawah niku wonten satu makam watu cilik karo dikai gubuk-gubukan. Insyaallah kula sertakan mangke tak padosi fotone nalikane ziarah kubur wonten Syekh Muhammad Anwar menika nalika tasih kijing biasa terus kados enten gubuke nika. Alhamdulillah sampun dumugi makamipun beliau Syekh Muhammad Anwar niku nek ping sekawan ping gangsal niki terakhir teng mriki. Artine pas nalikane dalem muter-muter saking arah-arah makam-makam sing dapat terjangkau, sakniki alhamdulillah dumugi makamipun Syekh Muhammad Anwar. Satu kata ingkang badhe dalem aturaken dumateng diri kula pribadi lan dumateng panjenengan sami inggih menika yarzukhu min haitsu la yahtasib. Ziarah kubur barokah dumugi setunggal pelaku sakmangke wonten garwa, sakmangke wonten putra, wonten masyarakat, wonten jamaah. Barokah nyumrambahi dumateng sambudawanipun. Pokoke kabeh niku insyaallah oleh barokah. Ya, sarate dalem anggenipun melangkah wonten papan panggonan pundi kemawon niku seneng. Seneng niku beban hilang dan akan menjadi kenikmatan. Awake dhewe lek nyuwun kalih Gusti Allah niku dereng dumugi mergo tasih kathah laku kula panjenengan sami, mbuh laku rasa, mbuh laku lahir, mbuh laku batin, mbuh laku ibadah sing wajib, mbuh laku ibadah sing sunat nyuwun dumateng Gusti Allah niku dereng dumugi. Namung dereng dumugi niku sifatul ikhtiyar, sifat ngati-atine. Sifat saking ngati-atine rumangsa awake dhewe niku lek nglakoni perkara sing hubungane kalih ibadah, wajib ibadah sunah niku tasih dereng dumugi kelase kula. Ning sak niku sifat ngati-atine menungsa. Ananging asbab mingga dumateng Rama Biyung Simbah Buyut Canggah nggih to. Saking bapak kula Muhammad Basrun wa zaujatihi simbah kula Al-Maqra simbah Ki Abdul Basri wa zaujatihi Bunguti Singa Pawira
sanggah sakwaring sak udhek-udhek ugi dumateng almarhum Simbah Kyai Munir Abdullah wa zaujatihi iku Bapak Guru dalem Ki dalem nalikane dalem niku tabaruk mondok wonten Tegar Randu Sukorejo Tegarjo Magelang minggah dumateng Bapak Gurunipun almarhum Simbah Kyai Munir Abdullah nggih menika almarhum Simbah Kyai Haji Khudori Garjo minggah dumateng Bapak Gurunipun almarhum Simbah Kyai Haji Khudori inggih almarhum Simbah Kyai Haji Dalhar Watu Congol dumugi mangke Mbah Basyir Joglo Kudus Basyir Payaman lan sak pituturipun insyaallah kanthi nyadong tawasul ngluhuraken asma-asma manungsa ingkang alim alamah niku beliau ugi anggadhahi Bapak Guru ingkang langkung alim alamah ingkang sakmangke saged ndugaaken sedaya panyuwun kula panjenengan sami gitu. Kula panjenengan sami niku anggadhahi panyuwunan sak pituturipun. Lah saking beliau Bapak Guru ingkang sampun sumare anggadhahi Bapak Guru ingkang langkung alim alamah beliau ingkang sakmangke saged ndugaaken sedaya panyuwun kula panyuwun panjenengan sami dumateng Gusti Allah. Niku. Pramila monggo ziarah kubur niku nggih mengingatkan antara hidup dengan mati. Sepiro kuwate ngumpulno bondo donya ora bakal kuat nyekeli nyawa. Garis finishing adalah kematian. Mati orang ngerti dino, mati orang ngerti pasaran, mati orang ngerti detik, menit, jam, mati orang ngerti waktu, orang ngerti wayah. Niku mati adalah rahasia Gusti Allah. Ziarah kubur niku mengevaluasi diri kula lan panjenengan sama anggenipun laku lampah wonten buminipun Gusti Allah. Nalikane awake kula njenengan sami dipunparingi sehat waras muga kaginakaken sesae-saenipun miturut kemampuanipun piyambak-piyambak. Mugi-mugi panjenengan ugi secara pamirsa ingkang sakmenika wonten ngajeng kula. Nggih monggo bareng-bareng nyadong barokah dumateng para alim ulama syukur kiyaine kula njenengan sami ingkang wonten dusun, kiyaine kula lan panjenengan sami ingkang wonten desa, kiyaine kula lan panjenengan sami ingkang wonten kecamatan, minggah kabupaten, minggah wilayah, minggah pusat. Kula ngimutaken dumateng diri kula piyambak. Kula ngimutaken dumateng diri kula piyambak lan mungkin dumateng panjenengan sami pamirsa ziarah kubur wonten pundi kemawon niku sae mboten enten ingkang awon ananging nyun sewu mang prioritaskan rumiyin ziarah kubur wonten makamipun Bapak Simbok Simbah Buyut Sanggah nggih guru desa guru nang kecamatan kiai ning desa ingkang sampun sumari ziarahi tasih sugeng nggih silaturahmi pikantuk barokah Rama biung kula panjenengan sampeyan ingkang sampun sumari ziarahi riyin nyun idi pangestu idi palilah menawi tasih sugeng nggih di alap idi pangestunipun supaya anggenipun kula panjenengan sami tindak ziarah wonten tebih niku barokah full. Ampun dumugi ingkang tebih-tebih dapuran pring mone kata sukete mboten nate disobo niku kirang sae. Dalem mboten paget matur salah ning dalem paget matur kayane kurang pas nanggon tepo sirone nanggon anggangguh niku kirang pas. Pamila nikilah kegiatan ingkang real kemawon. Dalem ziarah nggih kula foto, dalem ziarah nggih kula video ingkang sakmangke kula sertakan. Kinten mawon para sedulur mbok bilangenipun dalem nyuwun sewu. Ngenipun matur kirang pas, kirang trapsila, kirang anggangguh, kirang sukasita, kirang nuju prana, kirang tapa sira ugi kirang sambudanipun nyuwun sewu dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Magayutan kalih beliau inggih menika Syekh Muhammad Anwar sinten beliau pangapunten ingkang estu dalem namung niku remen ziarah. Ingkang waget paring pangandikan niku juru kuncinipun utawi kasepuhan ingkang dipun sebaken wonten makam mriki ingkang waget nika dar pangandikan utawi ingkang waget paring pangandikan terkait dengan beliau Syekh Muhammad Anwar.
dalam namung gegandulan barokah sang beliau. Mugi-mugi barokah tumiba dumateng diri kawula, dumateng garwa, dumateng putra, dumateng berjamaah, dumateng keluarga, dumateng masyarakat, dumateng samudanipun. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara. Salam pitepangan ugi saking komunitas santri Beling 09. Papan panggonan wonten Desa Gumblemetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Ora ana urip tanpa sandungan, ora ana masalah tanpa pungkasan. Mula tandang udu nyawang. Ngajak tanpa perintah, nglarang tanpa nyegah. Ora kudu padang ning sing penting murup. Ora kudu padang ning sing penting murup. Wis ngeten mawon, dadi solusi aja dadi polusi. Salam pasduran selapase saking Padepokan Girinawa Nuswantara. Apa jidan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Pun niki mawon nggih sedulur. Dalam badhe nerasaken lampah mangke dumugi mungkin Sukorejo, mungkin dumugi mangke Candirata, dumugi mangke Ngadirja, dumugi mangke Paraan, teras Wonosobo, Banjarnegara malih. Nggih, niki selalu bersama. Niki makamipun luar biasa nggih. Niku musolane. Ngeten mawon, nggih. Salam seduluran, salam sedunia Nuswantara. Salam bagi para penggemar dan pecinta ziarah lan salam bagi para ingkang lagi latihan ziarah. Salam ugi datang tiang ingkang dereng remen ziarah. Salam keberkahan untuk semuanya sedunia Nuswantara. Salam semangat, salam gegandulan barokah para alim ulama.